iki sida kon mampir ora ta Jeng. Lah iya ta Mas. Sing penting ki Piyayu Putri ya mung siji yen kira-kira wis duwe garwa. Lah piye? Sing penting ki ya sopir-sopir aja nengah-nengah. Tegese apa kuwi? Mampir-mampir mumpung bojoku gak neng omah. Mulakno ya kudu ngati-ati apa meneh sliramu wis duwe garwa, umpama neng omah dhewe ki ya aja nawani ngono kuwi. Yen kira-kira wong kakung ki nyambut gawe sliramu ya kudu primpen, prihatin. Aku satrema wong tuwa isane mung ngandani kok. Lah wong nek dijak kancane senam ngono piye? Lah iya kuwi. Sing repot nek yen kira-kira kilap kuwi mau kok. Mergane jenenge kuwi menungso wong ae. Kanggone salah lan luput lan lali. Sing penting ya kudu waspada. Monggo. Ra kaya esuk iki to wani iki rik sajake rada mletik ngono ya. Iso oke-oke gedang woh pakel kok wong ayu. Mas. Ngomong gempang lakone angel. Mangga penajin. Nafsu termasuk isih ana kaitane karo sing mau. Lah piye Mas? Degane kambil ijo, senenge wis duwe bojo nanging aja loro. Cukup iya, siji wae. Lah iya kuwi. Iya, nek Rasa yen- kemaruk ya Mas kancane ya siji-siji. Kancane ya siji-siji yen kira-kira mampu ya ora apa-apa, yen mampu. Yen mampu. Wong gaweane mung MC kok ngarah loro praya kleru to. Cukup siji rantek. Cukup sekali untuk selamanya. Mangga.